Mriki Mas. Niki. Gocekan tanganku lho, Mas. Aja gocekan liyane. Ya dibales kowe, Bapak. Kene Mas Piyayi kok baguse kaya ngene. PN aku ora kepiye. Lemu ya lemu iki. Enam ya enam iki. PN wis PN. Nyale. Gawe iki lho. Heeh. Cekelana wis kono. Wah, ning ngladeni gemati tenan. Kuwi Mas kuwi cekelan Mas gek tutukno sak entuk-entuke Mas. Kok kan tutukke. Aku tak takon Mbah Waluyo nang kiwamu apa nang tengenmu? Ten kiwa kula. Tenan to. Kuwi asine weruh kok. Iki jane ya dong iki ada ketajaman yang lain gitu Mas Fajar nggih. Wale ndadake blangkon temu di Mas Fajar. Niki to? Nggih. Lah niki napa blangkon kok niki? Ora lah de pirang-pirang kok ya. Kowe ra sembrono karo wong ngono kuwi lho. Lho kalian takon tenan. Blangkon mesti ning sirah kok blangkon ning dengkul. Lah ya ndak diduduhke blangkon niki to. Lah ya ngene iki mosok kene. Nggih Mas Fajar mboten sah dirembug niku. Ngersake lagu napa? Ngajeng nembang napa? Nembang apa, Mas? Duet nggih, Pak. Wah, Karo kali niki lho sing suarane pahit. Aja kaya ngono iki sinden-sindene apik-apik. Suaraku kok sengak. Monggo, arep milih sapa Cah Bagus? Oh. Ayo, arep milih sapa? Apa ngrauk sak kenane wis kene wae ngono. ngraos sak kenane dengkulmu. Ayo. Apa? Sapa gek ngendika ora usah. Gek wis. Kula bingung ya, Pak. Bingung Ora ya usah nyanyi bingung. dhewe. Iya. Apa? Sapa? Mbak Ika. Mbak Ika Mbak delala Ika ora mboten eneng, teko. sampeyan ki yo dikandani takon sik apa sik. Mbak enenge Nggih. Mbak Tatin nonton, Mbak Ayu terus Mbak Ayu wonten. wonten, terus Mbak Agnes wonten, terus Mbak Ganes wonten. Mbak Tatin. oh Oke, Mbak Tatin. Ya, Tin. Nene. Kowe supaya kompak mripatmu coblosen sik. yo sampean yo sengak wis kongkon sing nglarani wong. Awang nyanyi duete kok korban lho. Ngene. Ya sinden-sinden entuk bebungah ki saka Mas Krisdiantoro saking Korea. Oh ya. Nyuwun tembang Kadung Tresna. Ki dienggo sinden 1 juta. Ya. Terus go warga laras 100.000. Oh iya. 1 juta. Kowe iki nek karo kanca-kanca kok. Karo masaku wis do terlalu mulya. Iya. Oh iya bener. 100.000 wong gawe rene 1 juta. Kru streaming 300, sinden tambah 700 njaluk yoga engko ya. Iya. Wong tulisan 1 juta minggu mlaku gegermisan kok iso dadi 100.000 ora ya. Nulih gogrok kok. Ayo. Tambahin nol ngarepmu kuwi gegeden. Kene Nduk, oke kancana kuwi. Monggo Mas Fajar arep Mas nyanyi. Fajar iki karo Mbak Tatin iki wis kene Mbak Tatin. Kok milih aku ngopo, Mas? Kok milih Tatin ngopo, Jar? Mergane ngopo? Lah ngomong. Posike Tatin kok iki. Kene iki omong nganggo mikir ora kaya awake dhewe kok omong-omong. Kan sing nek mulutnya bisa bicara toh? Akar muni piye Jal? Bibirnya apa lambirnya? Tutuke, mbok. Tutuke. Ngopo Mas? Kok milih aku ngopo? Karena napa ya padha-padha lemu ya. Loh, sampean ngerti apa nek Tatin lemu? Jenengan ngerti nek aku lemu? Ki ngertos wong bendinane streaming kok. Wah, streaming ming ngrungokke kok. Lah nggih to. Mbok madepe rene wong aku nang kene. Nah. Mas Fajar, Nggih, Mbah. niki sangat-sangat anggen kula remen niki jenengan pokoke ajeng pripun niki kalih atus jenengan tampi niki saking kula dikengken Pak Saipul. Nggih. Parane kok tumben lo momen. Aku lagi arep muni Mbah Lah ngono lho. Lah aku ki dikongkon Palu yo. Ah sampean mulungi sakmene iki treh gregesi awakmu. Oh aja ngono kuwi, saiki ki kudu gemi. Aku ki nyangoni putuku kowe nganggo kwitansi kok. Peneke wae. Iya. Ayo. Nggih Mas, ajeng nembang. Tembangnya apa Mas Fajar?
tembang kangen ya, Pak. Oh nggih, nggih. Mang bawani. Nggih. Ya. Mangke sing napa nggih pisanan menika didamel langgam riyin terus sing kaping kalih kados biasanipun. Oh ya, wah iki. Ampun mundur-mundur bokonge sampean enten raine lho Mas. Nangge jenengan niku sing mriki lho, Bu. Lah ket aku lho nek kok ya tak pernah nih bokonge. Nggih matur nuwun Pak nggih. Niki Mbak Suhin saking Pak Saipul niki tisu kangge liwat keringet monggo niki Pak. Matur nuwun iki tak golek ket mau iki. Sing golek ket mau. Lah iya lah kok nek keringetan terus ndak masuk angin. Lah, Pak Saipul wis menggalih tekan semono kuwi aja. Pak Saipul piyayine sik pundi? Wah wis rono wis aduh. Engko rak teko nek kok tak kamanane aja kuwatir. Ya, monggo dibawani Mas Fajar. Ya, ya. Kangenku tanpa upama mung sliramu dadi telenging ati. Ki sing wong tunanetra suarane apik. Laluya sing nekere komplit kuwi. Kok neker to, Pak? Arep ora komplit ora ngerti ngendi-endi nak aku. Korman donong tok. Atau Mbak? Enak. Wos lawas. Wah nek lawas ya diguwang wae. Maidur wong bawa. Anggonku nunggu Enano. nanging amung leledha ngeling ana rikala dina kepungkur sliramu nate ngendika tresna lahir trusing batin. Ya, sampean apa Mbak Tatin? Lorian nggih Mbak Tatin. Oh, nggih. Mbak Tatin. Dandute Tatin. Nggih, mangga. Paron Pak di Pak napa paron-paron mawon. Nggih, pun. Ya. Ya manut.